Meko sing praktek ning desa lho sing sampun niku nek wis di ndum kabeh wong tuane kelengakno gak duwe anak dadi budak anak malihan. Kaya kae ning adis apa adis Dibril niku dadi budake anake. pengalaman pokoke. Pokoke isih duwe nduwe bagian kudune. Meko engko ben ora dadi anak. Mukone wis anak iku bahaya dadi budak. Wong nek wis melu anake ngomong wangi apa terus gak Kaoleh opah kaoleh pemukon mangan tho. Anake budal mergae gajian padahal. Kan ngono. Kan repot. Anake budal mergae budal mulang, sing wedok budal mulang, sing lanang mergaene pabrik misalnya. Terusan wong tuane nomah omah konkon momong, mukur opah mangan gak oleh opo apa klenga-klengong ngono. bu budak jenenge wong mergawe opah mangan budak. <laughs>